nek elektun. Bapak ya sok nge-MC. MC. Kok ya padake. Oh wae. Bareng ora payu-payu kok ngen. Kaya gak kok lenteng ae. Nggih. Nggih badhe nembang kinawong sarenipun nembe rek-rek. Mengke kula sawer, Pak. Apa? Apa? Lah dapur wis lho. Temene kuwi Kan griya kula suwun meleh. Napa, Bapak? Badhe Nggih anu badhe nembang teng ngumpu pandonga menika nirakaken swargi Sunan Kalijaga. nggih. Mas tadi mikrofone Bapak rada ditambahi. Sekedap. Ngawsik lah. Kaya kaget sedap. Aron ya kan? Aron. Ana kitung rumeksa ing wengi teka ayu luput ing lara luput bilahi kabeh yen jero iki mangan ringko Mancake sik to kuwalat lho ngono. Oke, kula sampeyan tak padha ngoten lho. Aja dipisah, Nduk. Ora. Jin setan tatang burung paneluhan tanono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput kenia kemahan berita Aku sapa? Gak mau takon, kadane jauh. aku juga wong bodoh Pokoke jane ya lali tenan. Kaya klitik karo kluthuk Mas. Iki persadane. Ayo, iki naga apa pira? Ayo. Nggih, Pak Dik. maling adoh panuman pang ana ngaramring mami guna duduk pang sirna Tangan. Matur nuwun. nggih nyuwun pangapun ngestunipun kula sampun pamit marang anak kula mbok mlayu kula boten saged nderek sowan margi badan kula tasih kula dandosi dereng rampung. Terus kula wau ditasi wibar saking Prodika priksa sedaya. Nek kula boten sowan mangki malah kenal penawon wong wayangan kaji kok boten sowan. Gila nggih mboten kitang tekan sangkut suku Jojo kula sowan dalu menika nyunteng estu mugi-mugi kula enggak waras Bapak Ibu. Amin. Amin. Sehat. Nggih, matur nuwun. Pun mengene pun sehat kayak dahar seafood nggih, Pak. Lah, kula dereke. Mengke dateng kleng nggih Mas. Alih duren meneh nggih, Pak nggih. Pak iki Aku iki gumun Pak Mukara Mandang lho. pripun, Pak nggih? Bapak, Nang tengkleng iki doyan bareng lho. Wong tengkleng iki balung tok lho. Meksa ya gumun Yang gelumut. Kalah kali kula nek tengkleng kemana wedi. Tenang. Kula mboten kok. Pak Karang Bandang sing ditata kalih Om Joko Edan iki udara kacang lho, Pak nggih. Ora kacang kuwi lho rempeyek kuwi lho. Rempeyek kacang kuwi. Lah, Sik aku ngerti kuwi aku. Kemarin rupanya lho. Terus sampean ngakal dideplok sik. boten dideplok kan. Kuwi kan gelem mangan rempeyek iki anu apa 5 entek
engko sing bayar kabeh iki aku ya barene. Oh, tak ngoten. Kula bener nganggo anduk cilik niku. Kula tutuli watu sik. Tutup. Ana kok untut. Ayo ronten. Akale kok ngono. Lah kene kamu yo ora ora diutuh kaya sing ngene ra entek lah. Kamu itu bener ra entek. Dadi aku ora bayaran. Seneng aku lek. Pak Ramadhan karo bapak iki gojek iki seneng. Nggih. Lah piye to Pak, bojone wong tuwa ya karep gojek piye to. Coba tak saiki pikiran yo. Bapakmu ku lahir bareng. Nggih. Padha Agustuse. Nggih. Ya to. Nah, taune padha. Amin. Tahun 48. Wong bapakmu ki sadurunge Suro, aku Sapar. Nek macet hitungan Jawa ngono. Ya, larise padha, kondange padha. Mung sing beda rabine. Jujur aku, nek rabine lu kalah karo Pak. ah mesti kudu kalah, nang meguru kali kula. Ya rabi kok ping 8 kok ning. Ayo marai laris niku kok. Mat rono mat. Sampe kok ndari rono lho. Kowe diru nang kodar meneh. Ampun. Ora itu. Nggih, matur nuwun. Anu nyuwun karo Mbak Suci. Mbak niku dilajengke anu Mbak kodang kuning, Mbak. Niku panyuwun saking Mas Purwanto Cepu. Nyuwun gending khas payung blora kodang kuning. Niki sinten Mas? Mbak Suci Saking Tulungagung. durung tau weruh aku. Wah. Mesti dereng. Mbak Yu, niki Mas Anam dari nate priksa, Mbak Yu. Kowe aja gawe urup-urup. Bapak gawane Bu Warti. Bu Wartine abah iki lho. Aku terima. Bupati terima. Wah, malah hebat kok. Kayak selamat dunia akhirat. Nggih. Ini sing terakhir mboten nomeran iki. Nggih. Mboten golek beson terakhir. Iki lho harus. Oh, nggih nek budhe asmane Bu Warti. Iya. Nggih sing nggih nek Bu Warti sing sok nderek kelenteng lho Pak Dik. Oh, ha? Oh, kae. Oh, warni sing wong putih kae. Nggih. Nggih. Wong iki dhuwur. Monggo Mbak Suci dipun aturaken podhangune.